ingkang wiwitan kawula muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukrulillah. Ing menapa kawula saha panjenengan sedayanipun ngantos ing enjang ing jam detik menika dening Allah Subhanahu wa taala tansah pinaringan tetep Islam, tetep iman. Pinaringan jembar manahipun, pinaringan saras sliranipun, pinaringan sempat utawi dipun sempat-sempataken wekdalipun. Boten amung sak perlu zikir taqarrub usul wonten ing ngersanipun Allah, sak perlu sami-sami maos shalawat salam dhateng ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sak perlu sami-sami ndungakaken dhateng kita piyambak, ugi tentu dhateng ngersanipun para guru-guru, para pinisepuh, langkung-langkung dhateng tiyang sepuh kalih kula lan panjenengan sedaya, ugi dhateng sedayanipun ahlu kubur, dhateng sedayanipun arwahil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Mugi-mugi sebab niat kula lan panjenengan sedaya, fa insya Allah mugi-mugi ala niyatil khalisah mukhlisah sadiqah dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, langkung-langkung berkahipun sedayanipun para priyagung, para pinisepuh, tiyang sepuh kali kula lan panjenengan sedaya, langkung-langkung berkahipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, keluargi sahabatipun, berkahipun sultanil aulia sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa sayyidina Syekh Muhammad Utsman Al-Ishaqi radhiyallahu anhuma kula saha panjenengan sedayanipun sak keluargi anak pitung turun hatta ila yaumil qiyamah, ugi sedayanipun masyarakat, tetanggi, sederek rencang kula lan panjenengan sedaya pinaringono selalu pikantuk rahmah dhateng ngersanipun Allah, pikantuk maghfirah pangapura saking ngersanipun Allah, bekto barokah, bekto karamah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Zikir ibadah perjuangan ngabekti mangawula kula lan panjenengan sedaya, napa malih dhateng sedayanipun umat masyarakat, mugi-mugi makin istiqamah, makin tumakninah, dipun saringi tambahipun mahabbah, ma'rifatul khassah, taqarrub wal husul dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing zaman walian menika ingkang sae dipun wastani awon,
ingkang awon dipun anggap sae, ingkang tebih dados caket, ingkang caket malah dadosaken tebih. Saking tebelipun karat tayeng nayeng dipun aling-alingi manah kulolan panjenengan sedaya wonten ing zaman ingkang mekaten menika. Mugi-mugi pinaringan selamat, pinaringan aman saking pinten-pinten musibah, saking pinten-pinten bilahi, saking pinten-pinten kerisaan, langkung-langkung saking sinten kemawon ingkang kagungan niat awon dhateng kula lan panjenengan sedaya, ingkang kagungan niat ndolimi ngani ngoyo sewenang-wenang dhateng ngarsa kula lan panjenengan sedaya, pinaringan selamat, pinaringan selamat, pinaringan aman. Langkung-langkung saking pinten-pinten fitnah zahiran wa batinah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, sedayanipun kita sedaya menika ya Allah, mugi-mugi pinaringan gampil rezekinipun, pinaringan lancar sedaya urusanipun, pinaringan gampil sedaya usahanipun hasil, sedaya punapa ingkang dados amanat tanggung jawabipun penyuwunanipun dipun paringi dening panjenengan ya Allah, min hawaijid dunyawiyah wal ukhrawiyah. Mugi-mugi sedayanipun sed menika ya Allah saged nyelengi kedik-kedik rezekinipun ya Allah, saking ngersa panjenengan ya Allah ing pundi celengan kala wau ya Allah dadosaken sabab sedayanipun menika ya Allah saged sowan wonten ing ngersa panjenengan ya Allah, wonten ing tanah haram ya Allah, wonten ing Ka'bah ya Allah, ya Allah saged ngelampahi umrah ya Allah, saged ngelampahi haji ya Allah, ugi saged sowan ya Allah wonten ing ngersa kekasih panjenengan ya Allah, panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wonten ing Madinah ya Allah, ya Allah, ya Allah, ingkang sami berangkat wonten ing menika taun ya Allah, mugi-mugi panjenengan dadosaken ya Allah berangkatipun kala wau ya Allah minangka berangkat hajjam mabrura wa sa'yan masykura wa dhamman maghfura wa tijaratan lan tabura. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, akhiripun ya Allah pikantuk ridho saking ngersa panjenengan ya Allah, sedayanipun keluarginipun dados min ibadika salihin, min ibadika salihin, min ibadika salihin, al-muslihin, al-falihin, al-muflihin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, bekta husnul khatimah, bekta husnul khatimah, bekta husnul khatimah ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ma'anayli syafa'atil uzma min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin ya rabbal alamin.